Namo Buddhaya. Nuwun, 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 kula nuwun. Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu saking wilasanipun Gusti ingkang murbeng tumati. Mugi kajiwa kasarira tumanduk tumanem ing jiwangga kula talasan panjenengan mugi. Ngaturaken salam pepanggihan kalian keluarga ageng Campur Sari Cokro Laras ingkang mijil saking Bumi Kartini Jepara ingkang dipun promotori dening Den Bagus Wisnu Adimati. Ing dalu punika nuhoni dawuh saking panitia Hari Raya Trisuci Waisak saha ulang tahun SMB Kalyana Mita ingkang kaping 3 ing dalu punika Campur Sari Cokro Laras ngaturaken sugeng rawuh mliginipun kagem Ketua Wihara Bodhi Widya Sasana Mlingoh Lembah, Ketua Panitia Pengurus Wihara sedaya umat Buddha Wihara Bodhi Widya Sasana Mlingoh Lembah, para warga ing sakiwa tengenipun wihara, para pangemban-pangembating praja saha bapak keamanan ingkang rawuh ing dalu punika ingkang sampun kersa paring idin anggenipun Campur Sari Cokro Laras ngelar pagelaran ing dalu punika. Ing dalu punika Campur Sari Cokro Laras makarya sareng kalian Sima Audio Sound System lan dipun sengguyung dening para kadang-kadang panitia Hari Raya Trisuci Waisak. Ing dalu punika Campur Sari Cokro Laras badhe atur panglipur dumateng panjenengan sedaya kanthi tembang-tembang Campur Sari. Mugi ing dalu punika swasana ingkang endah saged menebar cinta, menumbuhkan perdamaian dunia. Semoga kita sami memuji mugya wiwit purwa madya dugeng wasana anggenipun Campur Sari Cokro Laras atur panglipur pagelaran ing dalu punika
saged lumampah boten wonten alangan setunggal punapa-punapa kanthi sesanti Jaya-jaya Wijayanti Indonesia mardika sekali mardika tetap mardika. Setunggal para swarawati ingkang mijil saking Campur Sari Cakra Laras badhe sowan ngabiyantara atur panglipur dumateng panjenengan sedaya. Ingkang kaping pisan wonten Dyah Ayu Lia Safara. Kaping kalih ingkang mijil saking Campur Sari Cakra Laras wonten Dyah Ayu Ica Dyah Kumalasari. Mijil Surawati saking Campur Sari Cakra Laras wonten Dyah Ayu Roro Safira Marta. Ingkang Surawati ingkang mijil saking Campur Sari Cakra Laras inggih punika Dyah Ayu Roro Yani Olala. Punika sekawan Surawati ingkang mijil saking Campur Sari Cakra Laras ingkang badhe atur panglipur dumateng panjenengan sedaya ing dalu punika. Setunggal tembang pambuka minangka pambukane ngatur saking Campur Sari Cakra Laras.
Setunggal tembang minangka pambukane ngatur kagem pagelaran campur sari cakra laras ing dalu punika